kuwi padha karo kowe melehke wong tuamu dhewe. Kuwi padha karo kowe ndelok wadine wong tuamu, ngerti? Inggih. Nyuwun pangapunten, kula supe apa? Wis dilingke bola-bali. Aja nganti noleh mburi kok malah kowe nerak marang wewaler iki piye? Malah saiki peteng dedet ngene iki piye, Bu? Inggih, mboten dados menawa. Menika sampun tebih. Badhe kula tutukaken anggen kula ngesong bumi Raden. Swatama kados pundi? Iki wanci bengi. Katon kae Pendhapa negara. Inggih. Wah, menika wancinipun ing sami tilem. Kula badhe madosi tresna jemena. Menika titi wanci kula kedah malesaken dhateng sedanipun Kanjeng Rama Begawan Durna. Kowe dono ngendi Pandhawa, kowe turu kepati. Kowe bakal merem selawase urip. Jumno kowe sing biyen nugel gulune bapakku pancene aku kudu nglebur centang males pati marang wong tuaku biang satelek terus ngono tangi yo terus ngono apa lho tangi kok sik awak kesel kowe iki biang sat kowe Yo, cangkemmu ora usah bengok-bengok. Iki sing tak anteni. Jalaran aku wis ngempet marang lelakon kang wis kepungkur. Kowe mirang-mirangi wong tuaku. Bapakku Durna tok tugel gulune. Kowe ora perwira merga kowe nyolong laku. Nganti wong tuaku durung samapta ing gati. Kowe wis methok gulune marang wong tuaku. Banjur sirahe tok nggo bal-balan Tegal Kuru. Ayo, iki wancine aku males parpatine wong tuaku. Popo Durna. Malah mlebu kamare wong wedok to iki. Kleru mau. Sing tak goleki yo. Gede sapa to iki? Sinden-sinden betul. Akhirnya. Lho, iki sapa sing iki? Lho, weh. Kaget risanga perang rinanggul kinembet-kembet. Dosa naning bawana. Iki wong wadon labene
kowe tega kelawan Kakang Prabu Duryudana. Kurawa tumpes tapis tanpa sisa ya merga lambemu sing lenjeh. Kowe setya, kowe tresna ning ora setya. Tresnamu kelawan Kakang Prabu Duryudana ning kasetyanmu karo Janaka. Kowe wong wadon, lambemu kebak wisa ora patut diuripi. Banwati, tekaku rene mung butuh arep malesake sidane Koko Prabu Duryudana. Aja kaget. Oh, Patopan. Sapa iki? Oh, Patopan. Kowe dadak petrek-petrek. Kowe wong wadon kebak wisa. Negara Astina tumpes tapis mung jalaran saka lambemu iki. Ora patut diuripi. Pandhawa menang bedah Praja Mboyong Putri. Nek yen wis mati ora iso diarani Pandhawa menang. Iki tak untake nyawamu kowe wong wadon sing kejem kowe. Kudu tak balekke kajayan negara Astina iki. Apa kabar iki sing tak krungu? Jare Utari wis lair anak Abimanyu. Tembang rawat-rawat sing tak krungu jare bayi iki jenenge Parikesit. Iki sing digandhang besok dadi ratu. Wah, yen kowe sing dadi ratu tan urma gagalke sing dadi karepanku. Bayabak, mumpung kowe durung bisa ngrasake lara. Ing kene margane patiku kelako tak tegake nyawamu. Kakya trisang kapirangu rinanggul kinembet-embet. Dosa ngernaning bawana ing datan karasa swantenira Bambang Swatama. Amber bekti bayi Parikesit ing nembe tilem. Satemah ngragap punang Parikesit. Dupinguringane ana swanten ingkang dinanggep swara. Satemah bayi Parikesit sinawang dening Bambang Swatama kaya dikudang. Punang gedhong saya kendho, pagedhongan saya kendho, saya kendho. Awit saka polahe jabang bayi. Sukunira Parikesit ngruncal jejak keris Kyai Pulanggeni tumancep mring dadane Bambang Swatama pejah kapisan. Ing kene marganing patimu. Apa Kakang Mas menika Parikesit rewel Kakang Mas? Iya. Wah, iki ning apa? Pusaka Pulanggeni boten mapan wonten papanipun. Wah, iki ana getih. Ana getih lambah-lambah.
Iki sapa sing arep salah gawe? Tak golekane. Para Kudara Suwatama, para Kudara aku njaluk urip para Kudara aku njaluk urip ya aku malah mesake karo kowe yen kowe urip kesuwen malah ndedawa dosa atone kowe arep nusul karo wong tuamu para Kudara aku njuk ngapura ya tak apura iya aku apuranen ya tak apura iki pangapurane Senopati saka pangarasaku Swatama ki ora ijin. Kowe kelingan apa nalika dumadining perang Baratayuda sapa sing ora katon? Kartomarma. Golek ana ora ada saka kene. Kudara Kartomarma kowe jarak perkara ya pancen iki wis tak jarak aku kudu bisa mbalekake kajayaning Praja Astina tadhal iki Kudara ana apa wis tumpes tanpa sisa wadyabala saka Ngastina Kartomarma Swatama wis tumekaning pati iki saya mimbuhi tentreming jagat awit saya ilange angkara murka iya ayo padha ngunjukake rasa syukur ana ngersane Gusti Kang Nyipta jagat awit wis kelakon ngilangi keliliping jagat wujuding para Kurawa entek-entekane ya mung Kartomarma karo Swatama iya nggih saiki dawuh ning nadyan mengkono aja pegating pengati-ati